bapakmu kuwi wajib sembah-sembah, kakene Semar iki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar, nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sago ngeranjap anak-anake Semar, ya Tru. Tru. Heeh. Mengkon muni hoke kok angel to kok? Iya iya, aku wedi dosa ya, tak sanggane. Iya iya. Lah sak kuwatir to? Iya iya. Mula nang ndi saiki Eyang Durna sak kurawane? Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampeyan sing jotosan kula sing perang men ketok nek bakon niku dipersani masyarakat karang kadempel ki do mboten welada pe bakonge dandan mbelani bapane Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Walah re kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya, ya aku cedak karo Ndara karo Kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara entas dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber ya nengen. Iya, wis tak kidhawuh Bagong. Ah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarjo nanti ki Antarjo. Lho kok sok ndur basa kok Antarjo nanti. Ndara Antarjo. Piye Bagong? Sampeyan nemu ndi? Aku nang jeron bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, ora usah kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis are gleleng iki aku terus. Ya wis kono, mangkat to. Kenyaring tejo leliwaran lir baci siring tadit kum wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar bungan
blegege kugek sak dulito mel mel ora nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den Kakek Semar tak tumuti bos padha-padha dosa apa ing bakal tak sandang yen aku nganti wani nampa sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tampa ning tibos padha-padha mungko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakek ni Semar niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula Gusik jlomprongke perkara sing endi sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem mongko kula niki ming derajating batur kula niki ming derajating panakawan sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar ning sungkemku sungkeme anak sungkeming putu karo wong tuwa kuwi ora ana walang sangre aku mino dadi dianggep anak ya gelem dianggep putu aku ya trimo aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa nek ngoten cetha kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing karang kadempel kene kae Ndara Gatutkaca wilujeng den yo Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo Siwa Semar ndak tampa tibus padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih nggih kula tampi Ndara Gus Ndara Abimanyu sampeyan kok lenggah ngandhap yo Siwa Semar mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani Kakang Mas Jangkar Bumi apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar nggih nggih niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan wilujeng Ndara tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala Siwa Siwa Nayantaka aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuhan ing Karang Kadempel Ndara Antasena Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nala gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama ngaturna sembah karo bendaramu Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa tibus padha-padha ya nala gareng oh nggih dipun sekecaken nggih Den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatutkaca bekti kula Den ya nala gareng tak tampa tibus padha-padha Ndara Antarja bekti kula ya nala garing tibus padha-padha Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den iya ya nala garing tak tampa tibus padha-padha nala garing Ndara Antasena Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih Den ya terus tak tampa pangestuku tampanana nun nggih ya petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi Ndara Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana iya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana panakawan kula pundi nggo jimat paripih sami dipun sekecaken anggenipun lenggah iya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki Gong genti kowe Gong Ndara Antasena Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk langsung kabeh kesuwen yo Gong tak tampa. Yo Bagong tak tampa. Yo Panakawan Bagong tak tampa. Iya yo Panakawan Bagong tak tampa.
pengestu sampean sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang janjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, jumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakene Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tau tate nampa pangudaran ing kakene Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakene Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wanune Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena. Aku tak ngangelake jonggo nelingke Karna mastuti sabda tama pangandikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mura tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ing Tetela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mura kage paringa dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwana Yantaka. Hendra ingkang puswitorum kasiring samirana mrih om sekar kato raras renaling driya om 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 sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih
kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Raja Mola bebantal buta sarimbak wigatosipun mung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lah ing ngatasen namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndi banci ladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wonten kasembatan sing digayuh. Niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbo kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garkaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu mergo miturut Antasena. Kakang Garkaca, Kakang Antarja, adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar dangu kelawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, Ndara Garkaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi taotate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan kanggo bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semunuga ora bakal wegah wa. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garkaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri kudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa.
kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning sing giri godho, ngene bakal dadi lantaran tu medhake kanugrahan, kowe piye? Hm? Duwe yo penemu. Awakku iki lagi anget e, Pak. Hm? Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku iki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Eh syukur-syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajati wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhake ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njogo katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentraman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis dibadal di linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sik tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Ngene ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ra omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kek? Enten malih sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Pancen kudu kaya ngoten, ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel. Niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewu kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak
tumbak ing samudra. Tambrang kanggeng pawito denceng dencengan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala garing iki rak begawan durna lho apa ora cetha apa Pak kacamata ku ora tak agem waduh mula rada ora cetha nggih begawan durna Pak mburi kae Patih Sengkune kerawan priyagung monggo penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya terus heeh Penemban Durna karo Patih Sengkune Gong Penemban Durna karo Patih Sengkune wis ketekan virus corona iki kok karo piyayi kok omongane kaya ngono wis to wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar mula ngungkuli virus aja nek krungu biayine nesu lho ora wedi aku ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeyane Penemban wilujeng rawuhipun gandhek bleguduk sukaru gembel Sumarante Sumarante hawela iya Semar slamet tek aku ning Sambikala aku ngaturake basaku katur marang kowe iya Semar nggih kula tampi dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Rekena Patih Sengkune katuran Karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton milo sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura, aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton, mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Gue nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dumo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancep kowe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih. Mula ta mula Semar. Biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manuta. Kowe gelem. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet iki mangan mesti ming maune Ngastina ping 3 saiki ming Ngastina pindho ta.
Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, Mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten apa-apa. Lah sak niki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngestina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo mamomong ki butuh ku apa? Nek aku ra diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ra bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipunutus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngestina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata batal bakal matedake kanugrahan. Monggo ingin dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora ile kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngestina utusan lawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ana negara Ngestina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Nah, gandheng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, Wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngestina. Kuwi wigatine. Dene ing sak banjure, nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung dutaka ora mung dutaka kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning ngendi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngestina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kaya ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Durung ora, Go. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titi sing sanggiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik, saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak ana aku trimo melu sing ngepek aku ato. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya gregetke. Kosek do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu kowe nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga arep nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran, Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten
titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa nek pancen kula wis diparingi sasmita iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa apa to sebabe disebut tapa niku ngrasake wong sak tata apa-apa, tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggono dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana prihatin, mboten kok prihatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana. Kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae ngeluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes angka loro wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu. Ati sampean kebak drengki, srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedulungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila. Seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Monggo racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak
pitulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Mergo wis ora duwe kepinteran ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling golek sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku nek dituthuki wong napa sampean mentolo. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih, Mas. Sing kaping telu niku korban, korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawutan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mang dongake waras, kula mang dumake rejekine oke. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Moh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah pecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung gedhi bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe, kowe ora dadi batur. Pintra kowe kok ora dadi pono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel karehane. Gong, gong. Gong. Larang apa le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik to, Tru? Apik jenggulmu mlocot kowe. Nuwun sewu penemban. Nuna met pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawaing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Areng apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngopo? Arep melani karo bapakmu. Apa dhang bakku wedi karo bakong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek jangkep dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu sampe nake dhewe, Mbah.
orang nganggo petungan, orang nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingno karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu iki ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mongso dadi kere oke. Sing kere kalau mongso dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lha pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti? Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar ora bakal semur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya kan. Kalau mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe mari karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mari ayo iki, pampanmu neter kate dayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik, Le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi Wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampanmu neter kate dayan? Mbah. Lor kula omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu jawa yo tanti kana wa semat jasmu wajar kana kowe. Kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Hei, lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi, modar wa. Si. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba.
wis ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra, Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahsamu ora ngembet katon remane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklutku? Maksudku? Maksudku? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhake aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nandhake metu jaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora? Aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicangkemake nama, aku iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang iki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae kene. Krecak-krecuk, krecak-krecuk. Nyemeng nang ya ngleh. Wis saiki piye carane koyone piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoya kan ngapa? Iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa iki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku jarane. Tuan tindak mrene sik. Ya kowe sing kon. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Abi dom mriki, dom mriki. Yo, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Loh. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendangi. Loh, gini wis wani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Masa Bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Oh, ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrit kaya. Cangi. Eh, lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Eh, beres ta, Tru. Jaidan. Oh, Jaidan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Orang ngono ndak ora nesu putra-putra Pandhawa. Ndara Antarsena iki lak putrane Ndara Werkudara. Ndara Gatotkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antarsena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget.
Ben. Nek diajar tenan. Ya, Mas. Nek yang durna loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyup. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati ndoro Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar di Pulau Rosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe golek Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora sok ngedeg-deg ngono kuwi lho. Wis sekiniri aune sapa? Apa? Sekiniri aune sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ra. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalam Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darandaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigiringa-ringa. Kurawa diundurke, darandaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Anggro sesumbar lindu bumi kunceng kumalu dukundur ketuk lumemak penyukang kumambang dusang Wisnu Batoro orang terima kirasani ngatiku kok. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar iki wajib diausi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngeranjap anak-anak Semar ya Truk. Truk. Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya iya aku wedi dosa ya tak sanggane. Iya iya. Rasa kuwatir to. Iya iya. Mula nang ndi saiki Eyang Durna sak kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik metokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mungkin nek Kurawa wis tantangan kali kula. Sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipersani masyarakat karang kadempel ki do mboten welada kowe Bagong edanan mbelani bapane Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya iya. Oh alah re kere. Mengare kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Neng sampean cedak kula lho. Iya, ya aku cedak karo Ndara karo Kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber Iwanengen. Iya, wis tak kidhawuh Bagong. Ha ngono wae dan kaya komandan tenan iki.
Antarjo nanti ki Antarjo. Lho kosong ajur basa kok Antarjo nanti. Ndara Antarjo? Piye, Bagong? Sampeyan nemu ndi? Aku nang jeron bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, ora usah kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis ah are gleleng iki aku terus. Yo wis kono mangkat to. Niku mboten kok perkara minggu alasan. Mergo kula wedi kalih Bagong, kalih Petruk, kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane pun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tu medhake kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan, deguyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki kurang mah ketapi kula dhewe sing ajeng ngetukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong nek pancen bergugung teman-teman ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Remban Dulu. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelari rawang wang ngong adalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo kitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan.
Lah kok wani nantang karo Begawan Durna, ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa men ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawa-wawa. Ayo, kene. Nek pancen kuwi arep gawe geger karang kajempel. Endi, para Sata Kurawa? Ora bakal mundur sejangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Loh, wis wani mententeng ini kok dikira ora wani anggape piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosego kuwi. Loh. Ura-uraban suaramu, Kartomarmo. Ya, ndek Kartomarmo. Bareng belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju, ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jleh nyawang gelaring jagat esming rembulan, kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandane, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi ki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dungane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi ki iso mateni Durna. Mati kowe bengi ki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omonganku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ana sing ngampuh. Ampuhe mergo saka kersane sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cunda Manik. Nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi kudu ning sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantengane Kartomarmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarmo. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lha aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek ki nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki Mike Tyson. Sekali pukul modar mung suwe. Loh, iki kaya Antasena. Hooh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wis. Ora ngaku kowe.
iki saksi mata rumangsane Semar tok agar-agar nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tuming dak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Ha deng-deng yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Iki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono kuwi wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki Brahmana. Muni wae kok. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Truk. Ora muni, ha. Hooh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klawuh aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa. Iki merkaning patimu. Ha, dadi wisan. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir, minggir. Jamu warat. Cocokku mbak jebol dadamu yonto seno.
minggir. Siwa Surtayu Gatut Kaca iki. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Aban menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi Siwat. Mati. Kantong bolong Doro Durma Gati dajal kepala nyoto harap apa? Loh gelut maca bal-balan yo mungsuh sampeyan kula untuk cino nanti? Doro untuk cino kesel Gatut Kaca? Doro Gatut Kaca mabur liane? Turai mengaku lah sida kora sida piye wis arep perang kora sida aku nak muncul kowe lah gelem telu aku mau yakin cumpah kowe ini nak pelang ngawul sani ngayu tataran juga ngayu tataran manut kulo manut carane pripun oke ndelek ketok kele pancen wong atos atos tenan ayo sampean ngantem ping pira aku ngantem ping pira sapa sing glitak kuwi sing kalah oke nyo aku cek nyo sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa nyo pecah cilahmu syukur iso mecah cilahe Petro nggo monclot moncrot monclot celat dal ping pira manut ping telu ping telu modal nek modal ora kecekel ki rasah ngarman modal terus saya mati ora kok modal golek modal ki ora genep ping telu genep ping telu gentenan lho anggo gentenan to ha iya nek ora tenan kowe bati ora oke yo dadi oke wingi bar tak ngantem kambil iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan kok kalah ya wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindu. Oh iya. Pindu. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa-apa endi mau wonge? Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Ya. Pisan. Yuk. Ping pindho wae telu. Oh ya. Ping telu iki petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Ha. Lah bopo? Ayo kene, Cik, lodo buyel aku. Yo ngene iki sesasa kan ndak lanteke wektu. Oke nyo. Hmm.
cilahmu di cilahmu lagi. Tak pas nih, ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Lho. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso isih cong antem kok. Iya, iya kene. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile ke pukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora. Cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Ada ke kalah kalau kowe. Eish. Matane. Lek lek dengkulmu. Acem petel wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun boten monggo pulia man. Kurawa sapa sing arep maju meneh. Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju nek perlu aja mboko siji nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak duncali para wae. Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Hetre aja ya, Tre. Tangan iki rasa ngene. Mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng iki cah bagus. Aduh. Aduh, Petruk.
Ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolahe teng pundi, Cabagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun, gek. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Ngagung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan kok. Kok lorone kaya ngene kok. Enggak aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mangke kewidangan. Muni wani ning kalah, malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedeni dhewe ning Antasena. Jelas. Mboten dedeng aling-aling dedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja niku anggen telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penak nih ya padha wae lah. Kana Petruk diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngestina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngestina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Nggih. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju ale Petruk, ale Bagong, ale Garing. Mugo dadi kira anak-anak Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene we bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ale Petruk. Thank you.
apa-apa le. Aku diajar dosa karo ngono ki seneng. Ape? Mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda. Banting ting. Jotos tos. Ciwet banting jotos pingkal. Tandang tandang entak untuk ndak. Aku nek ana melu joget ya terus setan ki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene lek gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus opo mriki Den opo Dursasana maju Petro kalah ah terus aku kon maju aku kesel iku. Ngeten mawon sampean ora satu mandang ning kula manggahi kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Manggahi napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya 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 ya. Ndak serak tekan ngene, metu nganti butuh cangkem. Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombok iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Nen, kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabaratan metuk ke Dursasana ya gong. Nah wis ngono gue dadi wong menangan. Bisa aku tak mlebu ning awakmu. Mbah selamodar lu ngamper tambegan wis kesuwen ya wis kayak ngamper tambegan. Kan samar pamoring sukmo sinukmoyo Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong. Mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya yuk. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko njur mangani rempela barang. Modar aku ora ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakitan iki. Wis men, wis maju. Amuk Surawala aja ora tempe. Kulo nek digawakno ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Apa truk? Bagong diangslupi untuk sini ngelilingi Raja Mas. Mbak kula diangslupi. Loh kue meri wapie. Meri ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo ngampet ambegan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles apa bumi iki iso. Oh nggih, nggih wae. Wis.
Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Es. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis, Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki ming kowe tok, wer, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ah. Modhi are ora kowe. Gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki? Ini ora golek kamar mandi ra ono gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar-bas. Ayo, amuk sira menapa cewek. Dan kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Citra Maji Jaya Kawijen. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal tiati karo ora loro babar blas welo wadake. Dan ayo malso, piye? Malso. Kon males aku? Males oh. Tak males pisan aku rasa-rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Loh, are males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu. Seprapat jagat wis tamat. Wis tau weruh Bagong iso mendrep ning jero bumi? Loh. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan timat ke lho kita ndak seta lho biar ndak seta dindelep ke ora heh ndak seta dindelep ke ora apa main kon tinggil-tinggil ngene ki rugi lho ini ora dindelep ke waitan dindelep ke sih waitan loh, ngapa itu kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora. Kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Ah!
tutuke le prigel. Dursasana diajar. Hei, kok apik ngono kae? Metu kok neng dhuwur. Akhirnya ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra seneng karo wong pamer. Ya terus. Iso ora iso dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Loh. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine ndur-ndur jo iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Heeh. Eh. Iya. Nanti terus ngegip ke irung. Irunge toklek gong. Modar. Ah, pono kawan ora minggat tunda mae modar mayu le. Ayo, ayo. Panalingan loro majeng ratri linenggak cangkanira kapisanan ong linenggak cangkanira kapisanan ong ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durung mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durung. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang ati dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badranaya. Ayo kowe seminggir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekan pati, kowe seminggir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundho manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cundho manik kuwi rak dibeling karo dewa to. Cundho manik kuwi iso tok tamake karo swijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cundho manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo cundho manik. Cundho manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenerman karang kadempel. Jiwa kasatrianku rak junjung dhuwur. Aku yen muni iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Kula nek pancen Simbah mentolo karo aku, paten ana, nyo. Aku rapopo lahir batin ikhlas aku urip ora le tuku ora le njaluk ora le utang ning sak derma urip paring karo sing gawe urip dene patiku lumantar cundho manik aku rapopo malah bungah dene patine Antasena dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna wis kek tamakno gage ning pomo dipomo eling dieling nek nganti aku mati monggo iku kek sing padha mirsani kawula sakarang kadempel do weruh kabeh ponokawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak iki nek ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh
nek arep netangi kampur kaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu golek sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, werku Durna karo Durna mungsuh. Nyo, patenono. Aku patenono sisa. Wes ge wes. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Bapa. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka kita makke dadane Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karangan dempel. Kekonan suram sorot etan badan Atmaja kunggil bocah bagus Antasena podo kandir harjo saprabtano negara ngamarta nggir Atmajaku Antasena. Pangestune Siwa Punta, slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pak Di. Iya, ya tak tampa. Wah, caidan. Padurarjo saprabtamu. Pangestune Bapak, wilujeng, Pak. Aku ngaturke bekti, ya tak tampa. Anakku Antasena Padurarjo. Pangestune Mak Cilik Madukara, slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya, Mak Cilik. Iya, ya Antasena tak tampa. Atmajaku ngrandu gumbolo ana wigati apa dene sirasawan mongko tanpa tinimbalan semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing ngamarngir sepisan ngaturake bektiku katur ngersaning Pakde Bapa Kyai Jodipati lan Mak Cilik Janaka ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging sowanku iki meligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulub diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya bener wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung mergo nampa dawing dewa yen to karang kadempel kuwi dina samengko ke Taman Pegebluk. Karang kadempel ke Taman Pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pak Di. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, karang kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Limasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakeke Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Mergo kakeke Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pageblug sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakeke Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pak Di. Ong.
moro remang uswam yung ngambrengang kong kati karunan ning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wastrat mojo long-long lalu mangulati kucap kacarito nalika semanten andadosaken dukane ngrisang Bratasena sigra majeng ya nyoleng gasang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah caedan kena apa perkara kepingin jaluk pustaka jamus klimo soto nyilih pusaka kok dadak tembung musaja iwani ngias karo wong gerak. Antasena kowe iki anake Werkudara teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, melek matamu. Pusaka jamus lima sodo sing duweni ora barep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngias karo wong gerak, kowe ngece karo wong tuwa. Dadanging pun Kakang Nyai Werkudara teko landhep dengkul paningaling siadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa to sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Janaka kula wonten paring adhawu. Endhakna kamurkaning kadang munjo dipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandani ape-ape nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sing iso dugange mung kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Ayo jandon pokoke uit ore ah we klumahke jelambrok. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Koko Prabu Punto. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka jamus klimo sodo dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal.
Wekasan kakang Mas Gendak Sikoro dateng geng putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren? Teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku iso manut rasane dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir loh, jano kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rambungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsu bapakmu ayo. Mungsuh aku pamanmu. Iya iki kok mandek gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wong ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Wakmu ing Ngamarta wis budhal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindakne Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine neng apa? Mengko Bapak prisa dhewe neng Karang Kadempel. Rawur-wurahan dengarane ngajurit Gong Maguru Gongso tetekaya butula wer pantri ing turanggo Gusti tetuka wonten timbalanmu Raharjo sowanmu pangestripun wa Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh wa totok gundulmu wonten dawuh sinipun Raharjo sak sowanmu. Nggih, pangestunipun sinuwun Ndorowati Wilujeng. Eneng apa Gatotkaca? Wale-wale menapa? Nganti dhateng puno kawan Petruk kinarja saksi tomo badhe atur kula ing kula unjukaken resanipun Kanjeng Wong Ndorowati. Bab sing kepiye? Karang Kadempel. Ketaman Melaking Jawata. Lho. Karang Kadempel ketaman Melaking Jawata kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi? Kathah sesakit. Kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapraloyo. Wo. Dhawuhipun Kyai Semar. Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lho. Senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan tuluso. Hanya kro ring pering sang resi cah nawi suto ing garu koco wonten timbalan upama wakmu Ndorowati ora maringake piye sampun kawaringan purba wasisa kalian Kyai Semar kula kedah meksa dhateng paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng paduka Prabu kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndorowani? Ora wani sebab opo? Lha. Malang kerik. Wis tak tekati. Yen ora entuk trima mati ning Ndorowati tinimbang bali ning Karang Kadempel ditukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kae nek tak
buan dem watu sirahe muter. Aku iki romansa aku arep ngopo-ngopo kok salah to. Aku melu ngadeg melu malangkreke kok keliru. Lho keliru wong derajatmu ki batur kok malangkrek. Setyaki, ngoten. Nggih. Ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun. Wani karo aku sing tak wedine apamu. Eh lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Nek urusanipun pripun? Lah kowe butuh apa? Senjata cakra kaliyan Sekar. Ha ya wis kuwi gawanan. Diwas mempeng. Diwas ngombe obat. Ninggat. Alah melu senen iki ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe labane tumrap Nata ing Darawati. Nggih. Aturna nistaken dawuh. Ning Lilanana awakmu ing Darawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dhereken rawuh wonten Karang Kadempel lan cukup rawuh. Netrane nganggo rapo kanika rasa keter kene dongane ngung lir wowo sing pine panca pepetoke ngayamono lha dal kontor joy kasinggihan mekaten po lho Bagong iki nggih sinuwun eneng aswane Mandura wale-wale menapa kok nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten garing Mandura. Lho. Ora diutus ning Wana Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bile samangke Karang Kadempel ketaman Pegebluk. Masa menemu wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk wisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggolo, Kiai Alugoro, badhe kula suwun, kula boyong dateng Karang Kadempel. Piye? Panus maning jajalan sekertane baune iblis lanat. Wah, dalem ngatasé Semar Badranaya derajate kan ceblek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka. Wujude Nenggolo kalawan Kiai Alugoro. Lain ngatasnya yang sak derajat padukuan baik ke Taman Pegebluk kok tumbale datang nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye apa rumah sabu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggolo karo Alugoro diem ora bengok-bengok to bol bodasmu kowe panus maning jajalan ora ratu ini bal-bal ke niki mengkari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atala are ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan.
Bagong mundur. Iku namun ini susro tenane, kaya nggo sound system. Wei, wei. Kaget aku ngajian. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali. Mboten, Bu. Bali ora. Mboten. Wangsul menawi kula mbeta nenggolo Kanalugara. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkal karo Balatya. Kowe bocah wani karo wong krek banget kowe. Boten wong ora belek ayo kandhane bapakmu rawati aku kowe iso dikandhane apa ora kowe aja nentangi ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa aku wong tuamu kowe aja ngel karo aku. Kulo sampun prasetyo dateng Wo Semar Badranaya. Menawi kulo mboten saged mboyong nenggolo lan alugoro, lalah kulo tekaning pati wonten mriki kulo enthengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentangi kamurkaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Kaka Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Kene wis gayeng wis. Kok Prabu, kok Prabu kula terus sabar. Hush. Ngangkring. Wong edan ana kawan kok ya werna-werna kok Prabu sabar. Kresna. Inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kawan kamurkaning pun Kakang ing Mandura. Kok Prabu? Menapa ing dipun aturaken para putra menika sangestu leres? Lho, bener piye? Karang kadempel mbetahaken bantuan saking Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro, inggih. Senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara ora bakal iso pisah rupane Kakang. Inggih, panjenengane kengasta sing wigati rawuh ning Karakadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, manut aku. Dempel aturing para putra ke taman pegebluk. Pripun lek kula ajeng matur. Sampean mesine pirsa nek Karang Kadempel niku ayom ayem tentrem.
Lah, rak tenan to. Wah, pancen mung do diapusi iki piye iki? Kok ora bu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika men sithik kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Yo piye, tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Untadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng areng kanap kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan. Ing ngembadhipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sawinawuh wonten ing areng kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya. Langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang ngandum kabagyan ya katentreman. Kose lah banjur gandeng cene kalon Kakang Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuke ngajurit sasampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho Kresna iki karepe piye Kakang Prabu? Sampun mangke Kakang Prabu badhe pirsa piyambak lalampahanipun ning ngendikanipun Kyai Semar menika dadipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedhama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon to, Lur. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing pukulun sangasih Prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ing jagat raya. Mula seksenono dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Panuwun pukulun iya tiba sepodo-podo pukulun ngaturakan panuwun pukulun ngaturakan panuwun pukulun ngaturakan panuwun. Wah benang kakekku aku ngatur ke panuwun pukulun lo ngaturakan panuwun tanpa pepindhan podo manunggalo nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake
lumantar lelakon manunggal kelahan poro Pandowo. Iya, ngeswakan daw paduku iwang adibu mulu. Ayo bali. Kurawane ja bali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto wong kae lagi do rapat kok arep dikacu. Oh iya Petro. Ayo ayo, sengguni arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ya ditelono. Mbangane diajar do werku tok wong tak ajar. Oh iya. Ayo bali ayo. Ayo dite. Ora ndede. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petruk, ayo bali-bali kabeh, bali kuro bali-bali, ora bali awas e. Kok geger blek-blek dituthuki apa Petruk? Adurna ajeng munggah teng pendopo pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisru njaluk wahyu. Pajar ning dalem. Kurawa, oh undurke. Weh lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menen. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.